kula niku mboten kok wiritane dangu. Ojo kok bar salat plencing. Kula dereng salat niku lumpun plencing biasane. Sering kula jamak. Kula namung badhe ngaturaken sedaya kelepatan kawula. Nggih, yakin dalam proses 9 Desember kemarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi adkhilni mudkhala shidqin wa akhrijni mukhraja shidqin wa ja'al li min ladunka sultanan nashira. Amin. Shadaqallahu al-adhim. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, pak yai, para gus, wabil khusus hadratus syekh Gus Abid, kula biasane ngoten, Yai Abidurrahman fi Jampes Kediri. Ugi sedaya kiai ingkang teng ngajeng. Ugi Pak Camat, ugi Bu Lurah. Ugi sedaya mawon sesepuh jajar. Ugi sedaya mawon para jamaah pengamal sholawat nariyah. Sedaya mawon para bidadari surga, para ahli swarga ingkang teng ajeng kula ing dalu punika. Amin ya rabbal alamin. Sepindah ngaturaken sedaya raos syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah bi haulina alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kita sami khususipun kawula saged kesetrum istiqomah panjenengan, saged nderek soleh solihahipun panjenengan, selalu pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat serta salam mugi selalu kaunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga ngantos minjing yaumil kiamah kita termasuk umat yang mendapatkan syafaat, saged ngerausaken surganipun Allah, surga idaman kita sami. Amin ya rabbal alamin. Kula namung badhe klarifikasi ingkang sampun didhawuhaken kalih Rama Yai niki wau. Kula niku mboten kok wiritane dangu. Ojo kok bar salat plencing. Kula dereng salat niku lumpun plencing biasane. Sering kula jamak. Westu. Wong sering tindak tebih-tebih. Dadi seringin jamak malah. Cuman kula niku mpun tanglet kali Gus Abid. Namine 490 juta malaikat niku wau kula mpun tanglet namine. Dados kula mboten wiritan. Kula hidiyai Fatihah malaikate. Dadi sungkan arep mboten ndongakne ngoten. Masalahe nganu. Gus Abid niki kan mboten sedaya sing dingajeni niki kan pun ngarip. Nggih kathah sing kados kula sing ngam, sing awam. Dadi daripada engko ndak doyan wiritan, diajari sing gampang-gampang ae Gus. Aja sing suwi-suwi. Cirase Yai Musa pengajian kena ipin rusak. Mamangane wis saleh paling melu mbeler. Ya Allah. Kula namung badhe ngaturaken sedaya kelepatan kawula. Nggih, yakin dalam proses 9 Desember kemarin nggih kathah lepat ingkang kula sengaja maupun boten nggih lewat tim ses. Kadang tim ses niku kula boten janjeni ya enek sing janjeni barang. Kadang ya sok-sok ngapusi ngelek-ngelekne sebelah niku nggih kathah, mangkane sedaya niku kelepatan kawula. Nggih, sedaya kelepatan kawula, terus kula suwun panjenengan nganti jembar manah saged nyepuro sedaya dosa-dosa kawula. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun nggih sedaya niki pasti
pinanggih kawula matur, Mas selamat selamat selamat. Nggih menawi selamat niku donga selamat kula tampi, nggih mugi-mugi kula estu-estu selamat, selamat dunyane selamat akhirate panjenengan ugi. Cuman kula mboten badhe matur suwun. Pomo kok matur suwun niku iwuh. Lawang kula niki njenengan kengken nanggung dosane wong 800.000 sak galek kok matur suwun. Tapi fa insyaallah kula yakin senaosa ngoten kula selamat. Kranten tiang penggalek niku mboten tek gadah dosa. Kranten sedaya ngalim soleh kados panjenengan. Dados malah saged-saged kula mboten nanggung dosa, malah keluberan pahalane, keluberan kederajatane nderek kamukten kesaenanipun panjenengan. Ngoten Bu nggih. Mangkane kula selalu titip pesen ket awal-awal rumiyin nggih pomo memang tresno gada katresnan kagem Trenggalek nggih sing didongakne mboten namung Mas Ipin didongakne nggih mboten didongakne namung menang 9 Desember tapi nggih didongakne Trenggaleke nggih didongakne sae sae sak dadine sak terlantike ngantos sak purnane dados kersane kula estu-estu saged selamat Bu. Niki janjane kula niki ancik-ancik antarane surga kali neraka. Kula niki kathah dosane. Kula niki kathah dosane tesih kedah nggih nggadah pitakon mempertanggungjawabkan panjenengan sedaya. Piye larum mempertanggungjawabkan wong ngapali jenengan ae sampai saat niki kula dereng ngapal. Ya Allah, pun to Bu pimpinane kathah ndolime. Mangane kula niku namung dipeseni kali salah setunggali kiai, pokoke awakmu ning dindi aja pedhot istighfar. Awakmu sok bakal iki akeh salah. Tur nemen, tur dolim, tur pol cira sing ngoten. Mangane kula sadereng njenengan celathu, sadereng njenengan pisuwi, kula pamit riyin. Sing penting kula namung nggadah cita-cita benjing pomo kula badhe dibidalaken. Nggih pomo enten pitakon Mas Ipin niku sae napa wonten nggih jenengan jawab sae ngoten. Kula lek sakniki mboten betul dilem sae. Kranten wis pasti kathah amoe. Tapi insyaallah benjing lek badhe bidal ya muga-muga niku jawabane panjenengan dados muga-muga nggih niku predikat ingkang estu-estu sae niku lek nggih pas pun badhe bidal ngoten niku. Estu kula nyuwun pangapunten. Lajeng nggih niki kula pesen kagem sedaya mawon kadang calon apapun tim sukses niku lek wis oleh kemenangan niku kadang terus gedhe atine gedhe ndase sing enek sombong sing enek engkrese nggih kula nyuwun pangapunten wis sakniki ndak enek siji ndak enek loro sing enten sedaya niki ya sedulur sedaya niki nggih masyarakat Trenggalek dados kula suwun tetep guyub rukun. Nggih pomo enten klintu-klintune lepat-lepate omong lepate laku selama kala wingi nggih estu kula nyuwun pangapunten sanget nggih kula namung nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi kita sami estu-estu gadah nasib ingkang sae wilujeng donya wilujeng akhirat saged kempal malih mboten namung teng mriki majelis tapi estu-estu saged kempal teng majelisipun Allah surganipun Allah surga idaman umat Muhammad seluruh dunia amin ya rabbal alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.